Dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Ngemplek dip seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora, gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono iki. Mah wis. Brosnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, asa kuwatir. Oh, kan pian beres sidane sing nukoke Mbak Tatin lho. Sapa? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Bahaya. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya pe nek Sudah punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop anu sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sendal jinjet selop jinjet. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu ki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sisan seragam? Ya. Ya, beres engko tak Ya. tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep Aja emosi. saya. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepin ndase. Aja, Pak. Tak Ikhlas. pasangke maksudnya. Oh iya ya, ning rambute. Ayo. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Weh, aja. Ya Aduh ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe Aku ki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning, Oh, iya. pamundutanipun bagi Berarti ki menggemaskan. tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Ya, yang menggemaskan. Lah entuk galak saiki digawe trademark diganti. aku ora galak ya. Ya wis dong ngertine galak, mergane raimu lho, Mbak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik, salah ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademark-e. Baru ra. Tak ya ngono ki gue ketegasan ben ora do nyepelekke. Oh ngono. Ben rasnya lepelek lene. Kayak kowe aja nyepelekke nek wis diumumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Itu. Haning kowe kok tau ganti yo, salah. Aku sik, dene wingi pondok kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo pondok. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang ya, mau mayang. Disupport Mau ya. Maya Pak Pondo Mayang Mbak Tatin mensupport Iya, nyinden tak juga. belan-belanin dene lho, aku nyenden awan lho mau. Maya pondok iki disenengi Tatin mergo ora ndek untu kok. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Pondo omong ki kaya keri kanten. Wis apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wis apik, serasi. Imut kok. Iki ki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Gawane Tin. Bawane ingkang pundi, Pak? Manut. Asik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Ane kowe iki ngrebuti teke wong kok. Mboten ngerebut. Aku teke cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana. Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu Ya kasihkan. udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Nah, baru Dalangnya tambah semangat ya. hubungane apa? Ya kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang Tatin izin ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Sakine nek aku nang kene kok ming di nek Soale kowe iki di antara sinden ki paling ketok. ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya center. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Pak Indene kok ora padha to kaya. Mesti Tatin. Mencorong piye ta ngawur. Ya, biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis
pinter nyandang Jawa wis. Dandan ki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komoke kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut, mosok udut. Kowe domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Wah kae bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Ya jan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka ngene. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kok mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine jewowok ora karo-karuane. Oh, rai kok jewowok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadine goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turun jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak tenan asli ya Allah. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diteruske ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler to aku. Tak gusah terus tak ubah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong. Kalau sinten Pak ngubul. Padahal sing gawe laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong mangane ora ana laler jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Mbok ora kowe lulus nek kowe iki sing dadi sing lanang mbok dilaler iki digusah. Anu ora tau wadus kok. Ngoco. Aku kaget itu bojomu ning ngono aku kaget lho. Sik. Ra trimo aku. Lho ora tau niku ora tau wadus kok. Tenane nggih. Angel dikon kula godhoke wedang, malah dombe. Lho. Aku ora tau adus, rene tak amboni. Rene tak amboni. Ayo engko. Kongko. Saiki no. Emah. Oh ngambune tenan. Oleh sia-sia banget lho. Omong, monggo Pak ngono bul. Bulbul ya nyedak to. Oh, raiku yo dipok. Oh malah pok yo. Apa? Ngono kok. Oh. Ora. Krak. Oh wae rasa ngilang-ngilangke. Ora, Pak. Ah terus aku liwat samping omah. Kono adus kono, aku tak ning mburi omah ngono kuwi. Wah, kowe nek ngerti pemehane iki. Ngopo? Memeanku piye? Sing pertama dipemehi ning nggon ngarepan rada cedhak ruang tamu ki anu nggone anake. Kedhu, terus kaos njero, terus nggone bojone. Terus kali dhewe kok gede-gede iki tek sapa to Gus? Dek sapa? Ayo nggon namu. Duh, Nganti tak iling-ilingi tak tunggoni suwe banget iki aku ki semu percaya semuran lho. Mosok ya semen. ngopo? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Hah? Le bayangke piye? Ora mbayangke meng tak pikir iki lho. Mosok semene ora mungkin ah. Aku nganti lah iki ra kena nggo jaket aku.
Ya logikane dalang kondang ki sing Nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok iki nek dalang sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ora ngerti wong. Ya aku nang aku jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sithik. Ora, jenengan kan niate arep goleki ta? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya maneh nek ya mlebu, aku kene wae ngono kuwi nek bisa mlebu. Pak teng wingking mawon ngopi. Yuk. Nah, aku ya gelem to. Aku kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki iso. Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ya ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku rasah diomongi wong kuwi ndekku. Oh iya ya. Dadi wis apal ukurane ya. Iya ning jenengan bangetan nek nganti sakmono iki. So tak jembengi dhewe ya. Weh. Katok iki lho. Edan rangan. Nyebai tenan kok dalang siji. Wedok kok mereke GT Man. Iki ndek sapa? Kayak pademu kok kan. Jenengan berarti ndelok itu ndekku. Wah, ya kleru. Ajajare kae kaya ana. Kan ndek bapakku ya. Wah, ndekno tak cekeli wae. Enak-enak iki. Aku mah dadi gumun lho dalang kondang kok ming demeki kaya ngono trimo ya. Ya nggo kegiatan. Ya terus ki. Iki batine wargane kene kok dalange njijiki sami ngono. Ora apa-apa ya. Sing penting itu menghibur masyarakat itu sedekah. Ngono lho. Awak dhewe nang kene iki menghibur masyarakat supaya masyarakat ki seneng. Ya nek aja buka wadiku to. Lah sing iso terhibur mung buka wadimu. Aku rak ya malu. Apa lho? Aku rak ya malu tenan kok. Bocah iki banyak. Tenan. Terkenal kemayune no. Iya. Anggere muni nang dalan ngono iki dirurui. Mbak Tatin ya. Ngono nek dereng kenal. Apa sih? Waduh. Mbok ya dadi bintang ki sementara ki merendah sik kok. Apa sih? Nek dirasani maksud lo? Waduh, kayane kaya wae sing diembo ki sapa kae? Bintang film sing ayu banget ya sapa jenenge? Sapa? Isdarli ya? Ya lek. Oh, sapa sih? Sahrini. Sahrini sing tok embo ki Sahrini. Apa piye? Oh. Mboten ya. Aku ki Sahrono kok. Ora pas ora. Sahrini ki awake kenceng, sterek. Lah aku ya kenceng sterek lho. Turah kowe iki. Turah piye? Lah wong bojomu iki tau tak. Iki tak critake meneh nek kowe nganu. Apa? Bojomu tau tak. Kok turun jaba lus. Aku teko esuk-esuk kae. Nggih, Pak. Lah ngopo ora turun jero? Ambene mboten cukup. Lah ngopo kok ora cukup? Bojo kula nek turun niku kabeh ndeledek ngono lho, Pak. Apane sing ndeledek? Ngelemberek ngono lho. Apane? Weteng ki iso kaya kloso ndono. Iya. Nek arep jejer niku dadak tak lempit riyen ngoten. Oh padake kloso dilempet to. Wis. Aku dungi sisan to. Iya. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama delok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono kok. Sing ngakon wiyaga udu aku. Sing endi? Kabeh. Oh kabeh. Berarti ndelokno aku ya sing ngakon wiyaga. Wis gawe nembang. Lah ngapa? Iki gubuke nganti ambruk ora. Lah aku ora trima lho, ket mau diudal-udal. Tekan ngendi ya? Lah aku nek karo kuwi ra rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku karo Tating ki Tom and Jerry. Kanggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, sik kucing iki sik sapa to? Tom. Sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki?
Cendi. Wis, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Yo. Kok mandek ini? Lah iya sakarepe sik ngendang kok kowe iki foto. Kok mandek, Mas? Mas Denko. Mandek ini ngapa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Ayo, engko mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit iki mesti ndulit. Apa wong sengit iki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Kok pas pelajaran turu? Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Genting nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling yo mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Yo kene, Mbak. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bul padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Kuput kae nyimpen wajah ya. Iwit biya. Tumeka saiki. Kuput kae kebak trimo. Wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gedeng. Ora usah sok kemayu to. Saiki ditekoni ngae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendangi trampile ra jawab-jawab. Ngendangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Bablo apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Mah Semaput lho. bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil. Nih Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi niku lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki dures ra iki, Rasa. iki. Si bar iki apik Denko wis Dron. Awas nek. Nek manut aku apik wong Denko ki nek karo aku lunak kok. Dikendangi sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen liran joget piye. Ya, ya.